Kyai Ismaya nyuwun pangapunten yektosipun waleh-waleh menapa kula ngambah tanah Jawi jumujuk wonten ing Gunung Tidar menika mundi dawuhipun Kanjeng Sultan Al-Gabah ing Rum supados nyebaraken agami pungkasan ing tanah Jawi mriki. Mangke rumiyin menapa sebabipun kok agami sampeyan badhe mangsebarke teng ken. Kok nyambut gawe karo iki ping pindho ameng-ameng nyawa terus, Mas. Lah pancen ciri khase gareng niku lak kira, nggih to tangane ceko sikile gejik. Lah kok iki nek gareng ora gejik sikile piye maksude? Aku wis mari kok, Mas. Ngopo wong? Iki lho, wayang kulit sawangan iki lho. Sikile gejik iki lho. Tangane ceko, kira. Gareng wae pakem lek ngono kuwi. Ya wis aku tak getek. Cok kelingan. Lah kok njaba lapangan nganti tekan kene gejik bareng munggah panggung ora gejik ora ngono. Wong aku ene kono ora gejik kok Mas saiki usume. Lah apa? Oh bego lho wisan. Wah, wong kandhane kok paling mboten ngeten iki nggih barokah ingkang kathah nggih Mbak Elisa. Iya, Mas. Saged sowan wonten laladan Kedung Banteng. Elok elok elok. Kena diarani tegese teng mriki Kedung Banteng ki kedunge wong seniman, kedunge wong budaya sak kutha Ponorogo. Iki kabeh iso budaya iso sen. Ki dalang Cahya Kuntadi murih kasembadaning sedya medal kula sumanggake. Kapurwaken bismillahirrahmanirrahim. Gelaring budaya dalu punika kanthi dalang Ki Cahya Kuntadi. Matur sembah nuwun mriki panjenenganipun Bapak Haji Karsono Ki Bapak Demang kasambut hangaturaken mriki para tamu mil mekaten menggah urut rencana adicara kalenggahan dalu punika sumangga langkung rumiyin adicara katutup sarengan kanthi waosan hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Jejel kula minangka pengendali wara ndherekaken kalenggahan. Lan sembah niring ulun kapur borisan murtengret. Sahanane kang yang kanang sing kasih sarta muji syukur mring Gusti ingkang Maha Luhur. Hormat salam kunjuk mring utusane Pangeran kang pungkasan mring hayu rahayu sagung tumitah ing donya pateng belahan. Marbuka piwaraning kandha panenggih ingkang mapan wonten pucuking Gunung Tidar. Haning pucuking Gunung Tidar yekti dumunung haning tengahing pulo Jawa. Papan ingkang adem weh pregawa ayem lan tentrem, tetanduran ijo royo-royo tuwasri anglam-lami dadya sengsem ingkang samya tumingal. Kawimbuhan sendang ingkang dakwening tirtane mili mring pesaginan lan pategalan, saperangan banyu tinalan mawi pancuran pring kinarya sesuci sarana manembah mring Gusti ingkang Maha Suci. Dalan-dalan ingkang minggah ing haldaka tinata peni rinenggo indahing dilating ingkang anggantung sak margi-margi mila nadyan wanci ratri malah katon mubyar weh rasa bingar. Wisma-wisma nadyan ta prasaja nanging resik lan tumata. Dasare para kawula samya guyub rukun samat sinamadan daya dinayan. Sayuk saeka kapti nunggal niat, nunggal tekad, nunggal kiblat nggene tansah ngreksa karukunan sarta karaharjaning Gunung Tidar. Ing mangsa tandur para kawula sami tabri nggene ngolah siti. Dene wanci panen sami muji syukur mring Ilahi kanthi anggelar budaya seni ingkang ngresepke ati kang tetela dadi punjering jati diri. Datan muka lamun ing Gunung Tidar anane amung bagya lan mulya. Hawit kaprebawan lenggahira sang pamong tanah Jawa. Hanenggih ingkang nama Kyai Semar Badranaya ya Ismaya Nayantaka buga sampir ya Risang Asmara Santa. Kyai Semar ingkang satu sengsem marang barang samar datan amung tata lair parandene landheping rasa batin ingkang tansah den prasudi. Nalika mangke Kyai Badranaya kepareng ing pendhapa padhepokan kadhep ingkang putra tetiga nenggih Ki Lurah Gareng Petruk miwah Ki Bagong. Dereng ngantos sang Badranaya kepareng medhar pangandika kedadak katungka pratane pendhita ing Kendali Sada ing Uni Gembong Swelagiri Senopati Agung ing Pancawati. Hanenggih ingkang apaparap Resi Anoman ya Risang Sembana ya Maruti. Mangkono Resi Anoman sigra manembah manuswa padha angaji-aji marang nenggih Kyai Semar Badranaya. Mangken tanpa siring alepne kalang omah maslir murubing langit Sapa wahyuning Allah ya tumilah mangolah ngelmu bangkit Om, om, om. Rahmangukut Kutaning jiwanggo kang mangkono patut sinebut wong sepuh. Sepuh sepi hawa awas korone ngatunggil Ugak sadulita melae-lae layak to layak penjake ganter jagone Batarung jebul palungguhan iki padhepokanku ing Gunung Tidar kerawan pendhita pepethingan sing biyen nate dadi senopati ingkang linuwih. Pendhita Kendali Sada Senggana Anoman padha winantu Basuki anggenmu prapta maruti. Kawula ninggi Kyai Badranaya hawis saking berkah pangestu paduka Kyai Semar wilujeng niskala anggen kula sowan wonten ing Gunung Tidar mboten langkung sembah pangabekti kula mawantu-wantu kunjuk sahandap pepadha paduka lan kula tansah anjurung donga mugi-mugi Kyai Semar tansah ginanjar bagas kesarasan. Matur nuwun dene nganti kaya ngono anggenmu ngurmati lan ngaji-aji karo Badranaya. Ora mung waras secara lahir, muga-muga warasku nganti tekan batin. Merga mungguhe Semar ing antarane jiwa kelawan raga ki pancen baku kabeh. Ning yen kon milih isih baku jiwane. Nadyan ta upamane wujudmu mung rewanda seta kabeh ngerti lamun to Anoman kuwi kethek. Ning nadyan ta wujudmu kuwi kethek, gandeng budi pekertimu ki apik. Sajroning ragamu ana ati, atimu ki becik, ora aneh ramokal, kowe tansah kinurmat dening pepadaning umat. Mula wong ki aja sok tegiwang karo endahe gebyar tata lahir, ning do edana karo babakan ingkang mapan ana batin. Merga nadyan kaya ngapa lan kepiye, njaba karo jero kuwi tetep larang sing ning jero. Contone kaya anakku Gareng kae, yen disawang jabane ora mbejaji, mripate kera, tangane ceko, sikile gejik, angger ngangge beskap mesti kegeden. Yen nyiter paribasane blangkon ya padha kancane, gandeng gerong meksa digawe beda Gareng. Apa ana gerong bintang tamu ya apa ana? Nadyan to Gareng iki sarwa cacat, ning gandeng atine apik, atine resik, jerone kuwi luhur, ora aneh ramokal. Darane Madukara sing jenenge Raden Arjuna tansah tresna marang si Gareng kuwi mau. Dadi njaba karo jero kuwi isih larang jero. Gono. Piye pendapatmu ngendikane Kakek Semar iki piye? Betul. Ya ngono kuwi, njaba karo jero yen kanggone Bagong aku condong, aku rumaja karo ngendikane Bapak Semar isih larang jero. Contone. Conto sing enek nang kene sing gampang ditampa ae. Kowe nyawang sinden kae to? Iya. Sinden ki ngangge jarik. Jarik nggene ning njaba apa ning jero? Ya kena ning njaba. Lah ya, regane jarik pira? Popole 200 nganti tekan 300. Saiki aku tak takon, jerone jarik apa entuk dituku 300? Ya ora oleh. Ora oleh, upamane oleh berarti wis bosok kuwi pisan. Ha iya. Lho, kuwi minangka bukti antarane njaba karo jero kuwi larang jero. Kaya awake dhewe Ponokawan iki, Pono weruh kawan kanca. Wujute wiwit saka Semar lak kaya bulus. Gareng kaya tikus, kowe jan kaya mendo. Aku ya kaya ngene wujute. Nek gandeng setya bekti marang Bendara mligine para Pandhawa, mula rane ramu kaneng ndi-ndi awake dhewe tansah dicangking. Ngono lho, Tru. Iya, bener pancen kaya mengkono. Anoman padha becik anggenmu prapta senggana. Inggih menika Ki Gareng. Iya. Inggih wilujeng niskala niring sambikala. Ki Gareng lak nggih sami wilujeng. Heeh, tansah ginanjar bagas kewarasan. Dikepenakne nggone lungguh Hanoman. Inggih Ki Petruk pangraos boten kirang prayogi anggen kula sowan. Dipenakne nggone pinarak ya, Man. Inggih Ki Bagong boten kirang setunggal menapa. Hanoman, kok ripalungguhan iki janur gunung kadengaren sliramu keraya-raya munggah ana ing Gunung Tidar. Syukur lamun ta mertinjo kahanane Gunung Tidar lan tilik kelawan kahanane Semar Badranaya. Ewadene ana bab wigati ingkang bakal kababar, coba kowe kandha ingkang kanthi tetela. Kyai Semar, heeh. Nyuwun pangapunten kejawi kula menika kepengin mangertos kados pundi kawilujenganipun Kyai Semar Badranaya. Dene ingkang angka kalih wonten bab ingkang andadosaken kagiyating manah kula. Awit kabar sampun semebar, warta sampun rata bilih ripalungguhan samangke Kyai Semar Badranaya badhe mbangun kayangan. Mongko adat ingkang sampun marambah makaping-kaping menawi jengandika menika mbangun kayangan ingkang dipun bangun menika karang kadempel keng menapa kok sakmangke salin wujud mbangun wujudipun Gunung Tidar menika tegesipun kados pundi? Nadyan to kula pribadi sampun mangertos mbangun kayangan menika mboten secara wadah, mboten kok blegeripun kemawon, ning kedah mbangun moral budi pekerti ingkang hanjog dumateng becik ing tumindak lan apik ing kelakuan. Ning menapa kok ingkang dipun bangun ing Gunung Tidar mriki? Kalilan kula cumadung dawuh. Kanjeng ingkang puspita kasliring samiran ombre kemak ripak jinawi. Sumareka den prayitna semurire eka bali. Kyai Badranaya. Wong takon kuwi adile mung diwangsuli. Anggon ngundangu kelawan Badranaya, kenapa lek mbangun kok ora ning Karang Kadempel? Lho, kowe ora bosen aku mbangun Karang Kadempel wis ping 1000. Yo genti nggon, saiki mapan ana ning Gunung Tidar. Ngopo to sebabe sing tak pilih kok Gunung Tidar? Mergo iki punjere tanah Jawa. Sing dumunung ana tengahe tanah Jawa ki ya mapan ana ing Gunung Tidar. Lan mergo saka pengasihe Hyang Agung, Gunung Tidar iki dadi papan ingkang kebak sejarah magepokan kelawan tumangkare agama kang pungkasan. Permara manglekung yung sambreng kadi karunaning kaswase ning merga memalakung Prisang Gonto Mas Pratmojo leng-leng lalu angulati surya mangrang sang wayah kumyos samara wayan. Aduh, Kyai Badranaya saya bingung rasing manah kula anggen kula anggerba ing dados pangandika paduka. Gunung Tidar menika nemu sejarah ingkang agung tumrap tumangkaring agama pungkasan. Iya. Nah, men wijang men gamblang. Pripalungguhan iki tak critakake lelakone Semar nalika semana ketemu kelawan sing jenenge Syekh Subakir. Muga-muga cerita iki bisa dadi kaca brenggala. Thank you. Wonten piyayi ingkang kepareng minggah wonten ing Gunung Tidar mriki. Nitik saking ageman utawi busananipun menika sanes tiyang Jawi. Kaliyan kula pun Ismaya nderek tepang gladi wanuh jengandika menika sinten kisana? Nuwun sewu Kyai Ismaya. Dipun tepangaken nami kula Syekh Subakir utawi jangkepipun Sayyid Samsudin Al-Bakir saking negari Ngerum Tanah Busroh. Tanah Busroh menika pundi? Mapan wonten sakleripun bumi Arab. Lah kok tebih saking mriko dumugi mriki wonten wigatos menapa Syekh Subakir? Nuwun sewu. Bloko suta kemawon kula rumaos marem ningali kawontenan ing tanah Jawi. Hawanipun ingkang adem, buminipun ingkang subur, tetanduran ingkang rembuyung, toya bening ingkang turah-turah. Dereng gunung geni ingkang muntahaken lahar nanging boten dados bencana, malah wedi lan watu ingkang medal saking wadu ing gunung dados kanugrahan tumraping agesang. Bab menika benten sanget kaliyan wewengkon kula ing tanah Busroh ingkang buminipun menika cengkar, langka toya, hawanipun panas, rekaos pados sandang tedha, rina wengi mung bengkerengan, rina wengi mung geger, anane mung perang ingkang boten wonten kendhatipun. Mila bejo bejanipun titah menika ingkang gesangipun mapan wonten ing tanah Jawi mriki. Inggih, inggih. Laras ingkang dados dawuh dika mila rinten dalu para kawula ing Gunung Tidar mriki tansah kula dherekaken ngaturake panuwun sarta manembah kaliyan Gusti ingkang Maha Agung awit kamirahan kanugrahan ingkang sampun dipun paringaken. Kyai Semar, kados pundi? Malah wonten bab ingkang saya ndadosaken kagiyating manah kula. Ing wewengkon tanah Jawi mriki antawisipun manungsa kaliyan gandharwa saged kempal manunggal tur kawis tingal guyub rukun, katingal menawi condong ing raos golong ing batos. Menika elok sanget Ki Ismaya, tegesipun sedaya makhluk ing Gusti menika pancen kedah sangat sinamadan daya dinayan sarta ngagungaken raos tresna asih dumateng sedaya para titah. Inggih, leres. Pancen kados mekaten menika budayanipun tiyang Jawi lan bab menika sampun lumampah sawetawis dangu. Lah sakmangke nuwun sewu kalilan kula nyuwun dawuh dumateng jengandika Syekh Subakir tebih saking negari Ngerum jengandika rawuh wonten ing Gunung Tidar kejawi nyambung pesederekan menapa wonten wigatos sanes ingkang badhe kadhawuhaken. Kyai Ismaya nyuwun pangapunten yektosipun waleh-waleh menapa kula ngambak tanah Jawi jumujuk wonten ing Gunung Tidar menika mundi dawuhipun Kanjeng Sultan Al-Gabah ing Rum supados nyebaraken agami pungkasan ing tanah Jawi mriki. Mangke rumiyin menapa sebabipun kok agami sampeyan badhe mangsebarke teng mriki? Mongko tiyang mriki sampun anggadhahi tata cara manembah piyambak naminipun agami Kapitayan. Kapitayan menika agamane wong Jawa. Wong lanang Mangu-mangu manguntung kanduan wimangu. Lena tanpa kami. Nuwun sewu Kyai Semar. Menapa dipun keparengaken kula nyuwun katrangan bab agami tanah Jawi ingkang naminipun Kapitayan. Nuwun sewu. Kapitayan menika menapa lan cara manembah utawi sembahyangipun kados pundi Kyai? Syekh Subakir wonten dawuh. Wong Jawa niku sampun gadah kapitayan lan tata carane sungkem kaliyan Gusti. Papan sembahyangipun naminipun sanggar. Sinebut sanggar nglereke wanci dados langgar. Dene cak-cakane sembahyang menika dipun perang dados gangsal. Sepisan tulajeg. Tulajeg menika tegesipun ngadeg utawi jumeneng kanthi tangan kalih dipun inggahaken pener nggen kuping lan ngrawuhaken ngagungaken asmanipun Pangeran saklebeting raos pangraose menungsa. Dene rukun ingkang angka kalih nenggih swadikep. Sakwise Pangeran tetunggalan kaliyan atine menungsa, banjur tangan loro dipun papanaken ing dada pener nggen ati. Rukun ingkang angka telu naminipun tungkul. Tungkul menika tegesipun bungkuk nyawang wonten ing bumi. Rukun ingkang angka papat tulampak. Tulampak menika tegesipun lungguh timpuh. Dene ingkang angka gangsal ingkang pungkasan naminipun tondem. Tondem menika tegesipun patrape nemplekake bathuk wonten ing bumi lajeng ngluhuraken agunging Gusti ngandhapaken golongane menungsa utawi kaprahipun dipun sebut sujud. Wis mesthine ta pantese padha. Pisan mboten nduga lan mboten nglegiwa jebul tiyang Jawi pancen ngedap-ngedapi ing atasipun pulo niki tebih saking tanah Arab parandene tata carane manembah menika luhur lan sae. Kyai Semar sisan damel kula Aturaken bilih tata caranipun manembah tumrap agami pungkasan kalian agami tanah Jawi nenggih kapitayan menika meh sami. Tata carane manembah tiyang Arab kalian Jawi menika meh sami. Ingkang dika dawuhaken tulajeg niku yen teng Islam naminipun takbiratul ikram. Lajeng sedhakep tungkul niku rukuk, tulapak niku lungguh ing antarane sujud, tandem niku sami kalian sujud. Tegesipun agama Islam kalian agama Jawa kapitayan menika sampun gathuk kaya tumbu entuk tutup. Raden Sayid ya tumandang mung lempung bang ingkang kinarya matri Jeng Sunan Ibrahim Agung. Eca nggih nyimba wacana menggih Kyai Semar Badranaya miwah Sang Syekh Subakir. Ora kaya ingkang krembyah-krembyah mapan ana ing jaba sak gunung gedhe. Anggih menika ta warnane Gandharwa Kala Sekti ya Gandharwa Sambegana. Lan ana wong tanah monco mlebu ing tanah Jawa. Mangkono andingkik nglarak dumateng Syekh Subakir.